Dono swara ingkang boten ngresepaken dumateng panggalih panjenengan sami awit sedaya wau taksih tahap belajar. Mangke wonten gending lumaresta sinarengan sinden Mbak Ayu ingkang mijil saking Taman Medion. Oke, Mbak Ayu Sablah ingkang mijil Tambak Mas Sukomoro. Sedaya niki wau termasuk sinden Pak Bluk. Apa maneh arep ngadepi sasi Suro. Oh, dawuhe para demit-demit. Inggih kunjuk dumateng para kadang-kadang lumares katurca kawula nuwun. Matur sembah nuwun. Monggo, Cok. Iya. Malah elek terus sing isore.
Inggih matur sembah nuwun. Kunjuk dumateng para kadang-kadang khususipun penggemar Sekar Empu Laras ingkang katemben rawuh namung saged ngaturi sugeng rawuh. Kunjuk dumateng pepunden kala babahari dalu punika kawula namung saged ngaturi sugeng rawuh sugeng dalu. Ora ketang sak pupuh kripik gedang kripike telono engko dijalui berkahe tenan ados saka Kabupaten Magetan dalu punika sampun rawuh wong ing dusun Laji mriki nggih. Kunjuk dumateng para kajeng-kajeng mbah bilih panjenengan sami mangke wonten dana swara pramila bubung dalu punika taksih sinarengan kalian Sekar Empu Laras mengke kinaturan nyekar piyambak. Kadang-kadang sinuman sing kersa joget monggo wonten ing ngajeng mriki sinarengan kalian ibune sabelah kan Mbak Ayu ingkang mijil saking Madiun. Regenge ora jamak so, ora kaya bengi. Pramila kunjuk dumateng masyarakat Taji khususipun mbah bilih panjenengan sami badhe gadhahi hajat mantu tasakuran saged nimbali dumateng panjenenganipun Mas Dwi Purwantara. Mas Hari, monggo kinaturan wonten mriki Mas, monggo. Ora ketang sak pupuh kripik gedang kripik telo dipun suwuni berkahipun. Ya. Tenan ta. Penggemar Empu Laras kathah sanget dalu punika. Mangke dipun wontenaken Gambyong Susilo Permati mulai bar ngesak sampai pagi. Ora apa-apa, ande waranggonane bar turu kabeh. Kunjuk dumateng para kajang-kajang mangke wonten gending pepeleh. Gending pepeleh menika gending imut-imut. Barang sing kapek ya ben ndang padha eling. Pramila kunjuk dumateng para kajang prawit katurca gending pepeleh nuwun kawula nuwun. Bawanana ya yu sablak bawa. Niki biasanya sing bawa niku Pak Hari. Pak Hari ben lungguh dhisik no. Mengke nek kersa diaturi pinarak. Giang-giang watone candhak no. Kang limapa niku gremet-gremet watone slamet. Tindak nomring para sesama. Aja nganti
kang angka loro salah dene nindak Ramadan poso kepada ping 5 ngibadah haji rukune Islam sampurna Pepele ngatur kau monggo. Sinarana Sekar Pulas.
Kalau wau gending pepeying sampun katur dibablaske ning gone tamba Atica. Sinarengan kalian Sekar Empularas kanthi adat tasakuran ulang tahun si Genduk Ayu Atmaja saking punden kawula Mas Dwi Purwantara Dik Ajin. Tanah yo umur akeh pisan kono, akeh setahun kaya diulang taune. Ora luweh engko taun ngarep yo ulang taun nek. Ya nekake Mbak Ayu, Mbak Sablah. Sinden pekebluk padha rawuh. Pari kaya ora kenalan karo sinden pekebluk ki piye to? Gongso pun kagungane piyambak. Nggih. MC kagungane piyambak. Lah iya, sinden ya wis olake dhewe. Kenapa kok dadak angel-angel yo pirang dina kas ngoten lho. Ya calone kucinge ulang tahun. Nggih, kucinge ulang tahun. Ora apa-apa. Watone padha gelem teko nek jenenge Mas Dwi ki tenan. Ya nak. Ora katang sapupuh tok tiba gedang nipit telo sine edang waton rata dibawani.
Pelok. Oh. Ibune Sablah njaluk dipelokke kok. Ayo malih sarung. Bawani to. Nyuwun kok namung tanglet. Oh, tanglet. Oh, iya. Paporete Magetan diaturke, Cok. Magetan memandang, Cok. Kunjung dumarang Kacang Pangerawit. Dalu punika taksih sinarangan kalian Sekar Embul Laras. Ya, Cek dicoba. Kali dipun unjuk kopine. Suaramu ketokno nduk Cahayu. Aja dimpet wong ngempet ki ora penak dene metu iki. Ya. Marah-marahi wasis. Magetan mumandang katur dumateng Kajeng Sinuman ingkang badhe beksa monggo. Mbak Kakung, Mbak Putri Pumpung dalu punika taksih sinarengkalan ibune Sablah kan Mbak Ayu. Ya Pak iki diaturi ngemse ya aturi nyanyi ngono kok dijen ya engko. Mas Ari to, Bu? Ada kok Lah amplope kadung santai niki piye to? Lah iya, wah. Oke monggo Mas Hari. Mriki lho Mas Ari. Wah, ngarang rene kok ya. Monggo wonten ngajeng mriki lho, monggo.